datan kewran salire ngereh sanis Ai bergeguk sadulita me Duh Gusti Sang Purbaningrat kang maha welas maha asih mugi maringana kamulyan katentremaning para dasih ingkang nandhang kaswasih lah kok malah kaya mengkene kahanane seprana tekan seprene unen-unen sing ketaman lakon sing gegirisi yen ngono apa bener ana tetembungan unen-unen wong cilik ongklak-angklik lungguhe dingklik uripe mung dienggo ancik-ancik yen ana gegeran mati dhisik pancen aneh negarane dhewe iki gedhe tegese ageng ning kok ora agung ayem ning kok ora ayem mongko saben bengi do diapake karo para dalang-dalang negara Gemah Ripah Loh Jinawi Karta Tata Toraharja endi buktine endi nyatane adeh saka pengunen-unen malah wis ora petuk babar pisan ning gumunku sing dadi sasaran kok mung wong cilik milih wakile sing dienggo srana ya rakyate bareng wis entuk kursi empuk lali dalane malah do padha padu grejegan pinter-pinteran omong wong cetha sasi poso usume wong ibadah kok malah dwarjo tosan ora apa tumon kaya ngono kuwi gek nalar kepiye kuwi nalar apa kahanan ya ora runtut saiki kuwi sing ngruntut kok mung bencana rubeda sing gegirisi susul sinusul ning ya wong cilik meneh sing dadi kurbane ya to ya yen aku mung mandeg ngersula gedhekake pangundamana wong liya ya ora bakal ngrampungake perkara coba aku tak ngelingake sing lagi padha dredah mbok menawa bisa dadi srana tentreming swasana pancen anak-anak kuwi mbok penyakit kabeh ora urus cepot dawala gareng mengapa keadaan begini kok menari-nari terus kamu hanya guyonan seperti itu bapak mau datang cepot dawala bapak mau datang gareng dawala naon sanajan dikukut kabingung jadi gering sarerea benar udah gering sarerea lagi anu penting dina waktu ayeuna hayu urang paheyeuk-heyeuk leungeun pantai-antai tangan kumaha we carana gumantung kana keahlian sewang-sewang ya profesi masing-masing dina seni yuk kumpulkeun duit dina senina nya eta dina hasilna saeutik gedena urang teh kudu nyisihkeun keur sabagian dulur-dulur urang nuker kena bencana lain di Aceh wungkul bencana teh sanes kan kunteuna bersatu teh sabengkeutan henteu sabengkeutan eta oge mangrupakeun hiji bencana kene benar pasir bulistir gunung-gunul ulah dianggap lain bencana tapi sakabeh oge ieu teh ulah manusia pola jalmi akan lah
Jaipongan euy. Siap. Hiburan jaipongan kenyang mas. Jong ngoloyong we akang kula. Yang hakim kesadaya para pemirsa. Menurunkan kesadaya samia nonton di CPI kula. Kiri bulan tahun. Hop. Nah, ini juga bencana nih. Bencana kecil. Iya dong, kan kiamat itu ada kiamat besar, ada kiamat kecil. Contohnya kiamat besar. Ya hancur semua. Hai kiamat kecil. Ini barusan. Kenapa disebut pakai bencana kecil? Kapan bersatu nanya orang kita nih? Iraha dek ngahijina bangsa urang. Barusan Bapak Semar pakai bahasa Jawa. Betul. Mengatakan bahwa keadaan dunia ini makin rusak. Makin panas. Tapi Tuhan sudah memberitahu dari dulu, Maha benar Allah dengan segala firman-Nya, bahwa rusaknya dunia ini oleh ulah atau tangan-tangan manusia. Pola manusia. Itu kan? Betul kan? Kenapa? Di dalam seniman ini, di dalam seni ini, seni tradisi, mestinya satu rombongan. Kamu Gendang, Sharon, semua harus bersatu dong. Bagaimana? Iya. Perasaan bersatu. Apakah kamu tahu bahwa yang dibawa oleh kamu itu, gamelan itu ada gaib? Contohnya bagaimana ada gaibnya? Nya, diterimanya oleh orang awam. Di Sharon atau di gong itu ada keruhun. Wah, bagaimana? Padahal gaib itu adalah suara, hanya terdengar, tidak bisa dikejar atau tidak bisa ditangkap oleh tangan. Itu gaib kan? Oh iya. Ajen dong, hormati dong.
Saron, fungsinya saron untuk pangkat, gong untuk menentukan, gendang begini. Tapi di dalam lagu satu arah atau satu tujuan disebut lagu. Iya dong. Coba saron, pangkat. Tidak ada yang protes. Enak didengar. Tidak ada yang protes. Tidak, karena Kalau dikejar atau dilihat dari segi ilmu matematika, ya bagaimana Kang? positif kali positif itu positif. Betul, positif. Positif kali negatif itu negatif. Negatif kali negatif positif. Benar kali benar sama dengan benar. Benar kali salah sama dengan salah. Salah kali salah sama dengan benar. Nah, Tuh. contoh Jadi nu bener benerkeun bener. Ulah nu bener disalahkan atau nu salah dibenerkeun itu salah. Kalau yang salah salahkan itu benar. Iya dong. Coba sekarang Saron yang ini larasnya pelok, yang Saron satu Madenda, yang satu lagi Bonang Salendro, Jawa dari gamelan Jawa, semua tidak ada arah, semua coba pukul semua. Inilah disebutnya badai tsunami. Dari pemerintahan sampai rakyatnya sampai yang kecil-kecil semua keadaannya yang barusan didengar begitu. nangis. Coba lo. Nah sekarang jangan saling salahkan. Jangan saling salahkan satu sama lain. Tapi tetap kita bersama. Ayo mulai dari sekarang. Dari sekarang kita membangun bersatu padu. Iya dong, jangan gitu dong sama saya. Saya tersinggung sih. Iya, saya tersinggung sama kaum duafa ini. Betul nih. Iya, boleh saya ngibing tapi digendangin. Oh boleh. Boleh. Lu jangan macam-macam lah sama gua lo. Gua kagak enak tersinggung, bener nih. Ini kita harus berterima kasih TPI ini mengangkat harkat dan derajat kesenian tradisi wayang kulit, wayang golek, apakah sekarang apalagi sekarang kolaborasi dalang dari Jawa Tengah Bapak Mantep Sunaria dengan Asep Sudarsono. Aduh. Iya. Aduh, sindenya cantik-cantik euy. Heeh. Ai kieu teh hayang rumah tangga deui dek mah euy. Aduh. Itu geus 11 kali hayang mah. Itu atuh. Heeh. Nya. Tah nu tadi teh ya, kembalilah kepada pembicaraan yang tadi, keadaan negara ini yang tadi, lagu yang tadi, waduh rusak sekali ini. Acak-acakan. Jadi mana dengeun aing gitu. Jeung mana tuturkeun aing meni awut-awutan. Contohnya dulu hutan tidak dijaga utuh. Tapi sekarang dijaga habis. Siapa yang salah? Banyak pagar makan tanaman. Iya dong. Itu. Apa saya bicara begitu? Saya berdasarkan data-data yang otentik. Iya dong. Banyak bukti longsor, banjir dan sebagainya.
rusak negara kita nih. Mari kita bangun oleh semuanya bersama nih, memberi contoh kolaborasi seniman dari Jawa Tengah, seniman Jawa Barat malam ini bersatu padu. Ya, iya dong. Kesatuan dan persatuan harus dijaga dengan baik. Gitu udah naon kadieu kitu kasih onyong kasih gareng aing nek ngigah heula sakedeung ah alah kaya salima di kaki mantep eta bapak saya Bapak Semar lagi dialog dulu dengan Bapak Mantap di sana. Oh iya. Yang penting kita mah hiburan lu. Tapi mohon maaf minta digenangin. Kebayang-bayang aku kawas wayang kulit seperti wayang Ki Mantep nih. Wayang kulit gini ya kegigir, tidak bisa melirik begini aja. Bisa tukang tengok. Bumi gunjang ganjing langit lap-lap katon. Aduh, kepalaku cekot-cekot. Lakone opo babak dalang Asep Sunatan Sumanto? Bro, emangnya saya orang kanibal? Sidik Asep Sunandar, Asep Sumanto. Kurang ajar lo. Alah, berungah. Semoga TPI tetap jaya, ulang tahun TPI ya. Amin. Salin lagi ya. Aduh, la. Naon, come here. Kayak naon, bapak tuh pulang dari Jawa. Mana? Pulang dari Jawa udah beli batik. Oh. Datang ngademan pagulingan. Datang ngademan pagulingan rana.
pakule ingan rana sembah kapihatur heug syukur jang ti abdi ge heug syukur mana si Gareng kabawa tsunami meureun mulih di Jawa Tengah Bapak teh heuh ulu sareng Bapak Mantep Sudarsono ngobrol ih lain ngobrol deui dewek teh dicacabak ngan di ditu mah dewek teh jadi ipis ya nya datang ke dia jadi budayut tah kitu deuleu ngeunaan kajadian ieu teh hayu urang introspeksi sararea urang maca diri sararea urang omean ku sararea jomu eueuh deui sarana teh nya dinyakeun lamun lainkeun kantenan Pak agama ulah dipake kedok leres sabab dina zaman kiwari teh janggal loba nu nya di lain-lain nu lain dinya-nya orayan dibareuli datang oranyaan di tenggelan nu matak rinik-rinik ngulik harti cing harti ngawincik diri lamunya kana raga cing apa dasar agama ari agama teh agaman hirup keur manusia ari hartina agama anti riweuh cinta damai setiap agama datang kakacauan kudu lolos setiap agama datang kejahatan kudu musnah setiap agama datang korupsi basmi tuh tapi kunaon hari agama datang tiba heula kajahatan beuki meueuh nu korupsi beuki meueuh saleh sanes salah agama tapi salah jelema lir ibarat jukut dibikeun ka doma jalu jukut dibikeun doma teu dek nyatu da domana babadug wae hayang kabikang tah eta ayeuna mah urang anu leutik sabab kedaulatan teh sapinuhna aya di tangan rakyat lain ngadaulat anu teu bener tapi ieu mah urang umajak dewek dek ngagugat ka astina dewek uluh sabab naon Pandawa jeung Kurawa ngan Parasea bae sebab Pandawa jeung Kurawa teh saturunan sakaruhun iya kenapa jadi satu turunan jadi nama jadi dua yang satu Kurawa dan yang satu lagi Pandawa setiap dua ngaran atau dua nama pasti dualisme setiap dualisme beda paham setiap beda paham bentrok perang war tah pikeun ngahinarkeun peperangan tak urang cokot hakikatna urang teh perang sabenerna mah perang jeung kabodohan perang jeung kasangsaraan perang jeung kamiskinan perang jeung kabutuh carana teh ku ngeureuyeuh nikreuh sanajan bari pateuh gunung oge bakal disahanapeun mumuncangan yuk urang umajak ka sararea ti mimiti pupucuk pamimpin handapna urang sararea urang babarengan ngawangun deui ieu nagara balik deui kana fitrahna manusia ari fitrah manusia teh naon hakna pake hak saha hak manusia teh naon ti dituna nya sidik tabligh amanah patonah ai nafsuna mutmainah rodiah mardiah jeung kamilah kadieuna nyaahan deudeuhan welasan asihan daek nulung kanu butuh daek nalang kanu susah ngajahit kanu titeuleum ngahudangkeun kanu labuh mere kanu daek nyaangan kanu poekeun nganteur kanu sieun landung kadungan laer aisan mipit amit ngalak menta ta eta kewajiban manusia hayu urang saling bejaan amar ma'ruf nahi mungkar teh apa heueuh hayu dewek dek ka astina ayeuna deulejang tuturkeun ayo
ngantos Sri Duryudana ngandika ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita Yayi Prabu Kala Madenda kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Koko Prabu kepareng nimbali kawan ingkang ngrai Prabu Kala Madenda Yayi kadiparan panemunira anggoning sun bakal numpes para kadang Pandhawa ing mangka para Pandhawa lagi nandhang sungkawa labet nggone mrihatinake penandhanging para kawula ngamarta ingkang ketaman ing bencana apa ora jeneng nista pocapane ngebak negaraning wong kang lagi prihatin sinuwun Narendra ngluruk Bandayuda Narendra ngluruk perang menika mboten metang nista madya utama nanging petangipun sirna yuwana lena kena liripun sinten ingkang ica kaprayitnanipun pasti bilai pikantukipun la inggih karana Pandhawa sungkawa menika wekdal ingkang prayogi kinarya ngrampungi gesanging Pandhawa Koko Prabu mangke rumiyin nyuwun pangapunten nger menapa dipun keparengaken menawi pun bapa ing Sukalima paripaksa sumambet atur nggih anak Prabu nggih dados pundi Bapa Durna nyuwun pangapunten kula kirang sak temanggih kaliyan sinuwun Prabu Kala Madenda pancen leres perang menika boten metang nista madya utama menika tumrapipun tiyang uraan ampyak awur-awur waton sulaya butuhe menang ngalalake sakabehing cara nanging tumraping Narendra satriya menawi ngluruk perang mawi tata cara mawi paugeran mawi pakem tata caranipun pakemipun kedah nglenggahi jiwa kaprawiran inggih menika ngaturaken nawala penantang ukaraning nawala kemawon nggih kedah halus upaminipun ngaturaken nawala kepengin kekadangan kepengin paseduluran nanging sranane kowe kudu ngulungake dampar keprabon lho menika ukara halus ning nyelenget dhateng manah menika nggih pemanggih kula lan malihipun dipun penggalih dereng kinanten wong perang iki mengko bakal ngrampungake perkara saged ugi sok malah memanjang risaking kawontenan menika pemanggih kula nggih mangke rumiyin menawi kula nggadahi pemanggih benten kalian Kakang Durna bidhane mriyi sinuwun badhe mawi cara menapa kemawon wong perang iki butuhe golek menang tegesipun perang tanding nyododo ndidodo inggih kenging nek perlu cara diagal ora kening dilus upamane dipun santet dipun padosaken inggih menika usada dipun padosaken tiyang pinter kon mateni cara halus alah ora mandi saiki ora ana santet anenge ya clurit kuwi argunake santet ora eneng ngelmu sing mandi sebabe apa menungsane ora tau prihatin kowe tau krungu kae ana tembang ngelmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyentosani setya budya pangekesing dur angkara
arep duwe ngelmu segunung nek ora dilakoni ora dipasani ora mandi arep ngomong apa kowe sabut Bapak berbat boten perlu dipun penggalihaken ora wrungkut derkah madyaning rowan anjra ingkang puspitorum kasiliring samirana mrih sekar gadung ngas gandanyo meweh ora ras ora naning driya katining pasrakan arep sidhem permanem datanana kang samya nyabawa karana dedrek benten pemanggih para prayagung ingkang samya ngawontenaken pepanggihan kedadak medher kang ora ing pasih Banjawi Pratanira ki Lurah Semar Prapta kagiat Guru Mekasan Nuwun amit pasang kaliman tabik sinapeta ngila-ila tinebih siku dendaning Bathara sinuwun kula ingkang sowan Kakang Semar kanthi karaharjan Praptanira Kakang inggih awit berkah pangestunipun sinuwun ngestina wilujeng lampah kula bekti kula katur lho iya banget panarimaning sun Kyai Semar. Kakang Semar. Padha becik sak tekamu, Kakang. Nggih, Prembandurna wilujeng lampah kula. Saka ngendi wae? Saka Karang Kedempel. Nggih. Saking Karang Kedempel nggih saking Karang Tumaritis. Kula mampir enten Jawi Kilen. Mampir wonten Jawa Barat. Sampun tepung gelang. Anggen kula lumampah. Syukur Jawa Barat ya selamat nggih wilujeng mboten wonten menapa-menapa para seniman ya do payu nggih namung ningali sinten senimanipun menawi Kang Asep laris piyambak wonten pundi-pundi kangge ya syukur janji padha ketemu selamat anu salamku ya Kang Asep ya nggih kaya muridku biyen heeh bojone akeh kae kula kinten boten niku rak namung isu ya syukur Kakang Semar sajak ana wigati apa dene si Kakang
Tumekana Praja Ngastina sajahangemu wigati. Nggih. Sinuwun. Sowan kula menika kula boten nampi perintah saking pundi-pundi namung saking krenteking manah kula. Ngaten. Kawontenan menika nembe boten sae jagat ketaman dahulu boten namung ing Nuswantara. Manca negari inggih ketaman ribet. Nah, dinten menika negari Ngamarta ingkang ketaman penandang banjir ageng lindu horking bumi ngantos njalari karisaaning kawontenan damel kapitunan kathah para kawula ingkang sirna dumugi ning pejah. Sinuwun mila kula sowan wonten mriki menika ideping manah kula. Kula namung ngengetaken dumateng paduka sinuwun Prabu Duryudana. Enget menawi Kurawa kaliyan Pandhawa menika kadang nak sanak tegese sedulur nak ndulur. Pandhawa kuwi anak Pandhu Swargi, Kurawa kuwi putrane Sang Destarata. Destarata karo Pandhu kuwi putrane Begawan Abiyasa. Dados Pandhawa Kurawa niku nunggal eyang sami pakem Sunda kali Jawa sami. Yo sak banjure. Nah, penyuwun kula sinuwun. Lelampahan menika boten saged namung dipun tindakaken tiyang setunggal. Supados saged enggal pulih katentremaning para kawula, langkung-langkung kawula alit. Kula kinten namung manunggaling cipta rasa budi kelawan karsa. Monggo sak mangke Pandhawa Kurawa kula suwun manunggal sinuwun Prabu Duryudana kula aturi mriksani menapa panjenengan mentala ningali inggih menika kawontenaning para kawula ingkang ketaman bencana menika bangke pating glimpang pating glundung padha disuruh nganggo ikrak nganggo mesin sakit manah kula menawi ningali lelampahan kados menika tiyang kae dudu bangkene kirik kae dudu bangkene wedhus ning bangke wong. Milanipun monggo kula dherekaken dinten menika gumregah raos sing manah Pandhawa Kurawa rukuna ayo manunggal ngangkat kahanan kang bebayan iki supaya para kawula enggal luar saka penandang. Katen atur kula sinuwun. Sring Astina Maha Prabu Duryudana ana ngantika dhuharining sun Wrekudara den keparing kene Cikrarya Sena anjujuk dah Diwampurna riseksana mangenjali Kakang Semar kula sinuwun manut kondange jare Pandhawa kuwi satriya utama kebak ing Trapsila. Kena apa? Njaluk pitulungan ora gelem teka dhewe. Wong trima kongkonan kuwi apa kaya ngono kuwi sing jeneng satriya kebak ing Tatakrama kuwi jenenge wong Deksura. Kumendung kumalungkung. Anggap apa Prabu Duryudana iki? Prabu Duryudana iki dianggap apa? Sinuwun saking pamanggih kula Pandhawa niku wong nista kok ora depisin bareng kepepet ing lakon kok njaluk tulung karo mungsuh apa kuwi lah menawi kula kok nganti mudyar njaluk tulung ya ora nyang mungsuhe njaluk tulung karo wong liya. Lho kaya ngaten iki sampun kenging dipun penggalih nek jane Pandhawa iki wong ora duwe adek-adek njaluk tulung kok karo mungsuh. Nah, Ndorapati Sengkuni niki lho sing marai kahanan mboten tentrem anggere isih eneng kok duweni rasa sujana, duweni rasa memungsuhan. Sampeyan kelingan apa mboten? Negarane dhewe rusak niki kelangan telu yen sampeyan ngerti. Siji,
kelangan jiwa kabangsan, loro kelangan kawicaksanan, telu kelangan katresnan. Iki wis ora nemplek karo jiwane menungso. Mula kahanane rusak. Buktine apa? Buktinipun kelangan jiwa kabangsan, urip eneng Nuswantara, urip ana kene, moh ngakoni negarane dhewe. Argae tatanan dhewe ora gelem ngurmati karo gendera. Enten kaya ngoten niku. Ping pindhone kelangan kawicaksanan, gampang nesu. Eneng apa sithik padu, apa sithik gegeran. Mateni wong. Ora pripun niku? Kaping telune kelangan katresnan, dudu tresnane lanang karo wadon, ning tresnane wong bebrayan iki wis ora enek. Tuladhane urip enten desa. Roh tanggane iki ora iso ngliwet, najan tangga niku ora sambat. Ning nek mripat kene weruh, ati kene mesti krasa. Oh iya ya, kae ora iso ngliwet mergane ora di beras. Aku di beras 5 kilo, sing sekilo tak sumbang gen nggo nyambung urip. Niki tresnane wong bebrayan ngeten iki. Nek saiki ora ana, roh tanggane ora iso ngliwet, modal kami ngeten. Lah bejo kemayangan. Bareng enten bebaya kaya ngeten iki, do tuwuh atine, tukul rasa tresna. Bebaya sing teka niki, enten sing ngarani kuwi walat dudu. Semar kudu ngarani kuwi walat. Niku pepeling. Walat niku kanggone wong dosa, ngeten. Ning nek pepeling kanggone wong lali. Kula kabeh niki do lali kalih napa kemawon. Wiwit saka dhuwur tengah ngisor do lali kabeh karo wajibane. Lah saiki kewajiban apa? Kula panjenengan dhewe kewajiban apa? Ayo dilakoni. Manut karo piwulanging agama suci kang padha rinasuk. Ngeten. Ngerti mboten Ndara Sengkuni? Aja kriyap ngerti ora? Iya aku ngerti Kyai. Trayoli binatang. Sampeyan aku dadi patih. Ngoten. Ora mung leda-lede. Gawe urup-urup. Nek ora iso matih leren nek dadi patih, nyopot. Sampeyan dadi patih ya nyogok. Ngerti mboten? Patih Ngastina niku Gandamana, ngerti mboten? Sampeyan iso dadi patih nek mergo ngenggak-enggokke lelakon sing gawe lakon sampeyan. Ibarate cangkriman, sing gawe cangkriman sampeyan, sing batang sampeyan. Aja kriyap-kriyip. Dapur mau tekek. Modar ora. Kuwi ya ngono. Oh iya. Kaget aku. Mila sinuwun, sepisan malih. Dinten menika sampun nganggep padha memungsuhan. Saiki sing padha duweni mungsuh ayo rukuna. Sing atine gelo diwalik ayo dadi lega. Sing kleru ayo dibenerke, sing bengkong ayo dijejekake, sing lega ayo diuruk. Manunggaling cipta rasa budi kelawan karsa niki gamane lek ajeng mulihke swasana dibuyuk ana bondo pirang-pirang ning niki mengki nek sampean ora rukun ora murunga ya ora rampung ngaten. Sinuwun monggo dinten menika panjenengan kula aturi paring dawuh kados pundi? Semar. Medene kowe eling. Pandhawa Kurawa kuwi duwe jangka. Bratayuda Jaya Binangun dibecik ana ibarate lenga karo banyu dicampur ora bakal bisa awor. Bratayuda Jaya Binangun kanggo netepake endi sing gedhe, endi sing cilik, endi sing kuat, endi sing ringkih. Yen perlu Pandhawa sisan kon tekan kene kon munduk njaluk pangapura karo aku njaluk pitulungan yen tak sotake yen perlu kukuta pisan negara Kamarta kukuta para Pandhawa. Duryudana aku wong cilik ongklak-angklik. Kowe dadi ratu kuwi dudu ratu ning kulawarga, ning ratune bangsa. Dudu ratune Kurawa tok, ning ratune bangsa Ngastina iki. Piye? Piye mbahmu Begawan Abiyasa biyen?
piye meniki bapakmu Dastarata nuwun sewu bapakmu Dastarata kan Adyanto wuta mripate ning kena dituntun ning kocapane wuta batine ya kaya kowe kuwi angel dituduhake marang bebener Duryudana pupung bencana urung tekan negaramu tak jaluk kowe ngati-ati yo kebak welasase marang pepadane liyan Paman Sukuri perintahno para Kurawa kaya nyingkirke woh sak greget-greget iki Kurawa singkirno batang kodhok iki Om titiwan Kalala Daya Manik Raja Dewaku Koko Prabu piye Yayu Prabu Kala Madenda ambak tiyang menika tiyang awoning bebayani malah langkung bebayani tiyang menika tinimbang para Pandhawa kula gadhahi pitan mati Semar mati Pandhawa nanging nek mati Pandhawa dereng mati Semar mboten kelampahan mengkono Yayu Prabu yo apa aja tinake petarekan supaya Pandhawa ing Sirna inggah tumpes iki Koko Prabu ngestaken dawuh Mas Sungkuni wonten timbalan ing dawuh ketatno kabeh para Kurawa tungkanen lakune Kakang Semar nek mantri ngestaken dawuh paduka Kanjeng Sinuwun Yayu Prabu Kala Mandha mangsa Bathara Pakam merintahake para prajuritmu nyawiji kawan para kurepuk Pandhawa niki ngestaken paduka Koko Prabu Purna atining pasiwakan kunduring Srinarana kathah pramana ingkang samya muji brengengeng panjaya swara kumbang